Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sedaya, para sedulur ingkang tansah kinurmatan, mugi tansah paringan rahmat lan kaugerane Allah Subhanahu wa taala. Ing kasempatan sakmenika, kula ajeng medhar sabda setitik babagan piwulang urip sing penting yaiku piwulang menawa wektu lan cobaan kuwi bakal mbuktekake sapa kanca sing sejati lan sapa sing mung katon apik ing tembung nanging ora ing tumindak. Para sedulur, ing urip saben dinane mesti ana ujian sing teka kanthi ora diduga. Nalika urip kita lagi ana ing dhuwur, akeh wong sing nyedak, muji lan ngajak sesambungan. Nanging nalika kita tiba remuk utawa kesandung masalah, ing wektu kuwi sifat sejatine wong-wong sak sekitar bakal katon kanthi cetha. Ana wong sing tetep setya, ngancani, lan maringi dukungan senajan ora disebut-sebut. Nanging ora setitik uga sing biyen cedhak lan muni manis dumadakan adoh, pura-pura ora ngerti lan ilang kaya kabut ing sok angin. Kahanan iki kerep kedadean lan dadi guru urip kang ora bisa diremehke. Salah siji contoh sing bisa kita deleng yaiku kedadean sing dialami Medina Zain. Nalika dheweke ana ing puncak popularitase, akeh wong sing padha gelem ngejak kerja bareng, ngelmu bisnis, lan muji kinerjane. Nanging, nalika dheweke ketimpa masalah hukum, kasus finansial, lan kritik saka masyarakat, akeh wong sing biyen cedhak banjur ngilang sithik-sithik. Ana sing biyen ajeg ngepost bareng, dumadakan ora gelem ngakoni menawa nate kenal. Iki nuduhake menawa nalika wong lagi ana sing ngisore beban, wektu bakal mbuktekke sapa sing bener-bener tulus lan sapa sing mung cedhak amarga entuk keuntungan. Allah Subhanahu wa taala wis ngendika kanthi cetha ing Quran surat Al-Isra ayat 7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. In ahsantum li anfusikum wa in ahsatum falaha. Yen kowe tumindak kebecikan kuwi kanggo awakmu dhewe. Lan yen kowe nindakake keburukan kuwi uga bali marang awakmu dhewe. Ayat iki menehi pangerten menawa saben tumindak manungsa apik utawa ala ora ana sing ilang. Wong sing tulus senadyan ora ana sing weruh tetep bakal diparingi ganjaran. Wong sing tumindake mung adhedhasar kepentingan, pura-pura apik, nanging ninggalke kanca nalika susah, tumindak kuwi sakjane bakal bali marang awake dhewe-dhewe. Wektu iku dadi alat saka Allah kanggo mbuktekke keadilan ing donya sadurunge keadilan sejatine ing akhirat. Para sedulur, kahanan kaya mengkene ora mung kedadean ing kalangan selebritas. Ing keluarga kerep ana sing biyen tansah ngajak dolan lan guyon. Nanging nalika ana salah sijine anggota keluarga sing ketiban PHK utawa kena musibah, wong sing biyen raket dumadakan ora gelem melu mikirke. Ing lingkungan mahasiswa, ana kanca-kanca sing biyen kerep numpak motor bareng utawa cedhak amarga kerep kerja kelompok. Nanging nalika salah sijine wong butuh bantuan amarga tekanan kuliah utawa masalah pribadine, kancane malah ngadoh lan ora gelem melu ngrungokke. Ing lingkungan kerja, wong sing biyen muji amarga kepengin jabatan utawa keuntungan tertentu bakal gampang ngaleh nalika ora ana apa-apa sing bisa digoleki maneh.
Saka piwulang iki kita diajari supaya ora gampang kapusan karo omongan manis. Wong apik kuwi ora diukur saka sepira karepe dheweke memuji, nanging saka sepira tuluse dheweke tetep ana nalika kita ringkih lan butuh penyongkong. Mula, mugi kita tansah dadi wong sing tulus lan jujur, ora mung becik ing tembung, nanging uga ing tumindak. Aja nganti dadi wong sing mung cedhak nalika ana sing bisa digoleki, nanging adoh nalika ora ana keuntungan apa-apa. Dadi wong tulus kuwi luwih mulya tinimbang mung katon apik ing ngarepe manungsa. Yen kita sing lagi diuji lan nemoni wong sing ninggal, aja sedih lan aja getun. Bisa wae Allah lagi ngresiki urip kita saka wong sing ora pantas lan nyiapke papan kanggone kangge kita wong sing luwih tulus. Mugi Allah tansah paringi kita ati sing bening, sabar kang jembar, lan kanca-kanca sing sejati, sing tetep ana ora mung nalika kita bungah, nanging uga nalika kita lagi ringkih. Mugi Gusti Allah maringi kawicaksanaan supaya kita bisa mengerti sapa sing kudu dijaga lan sapa sing cukup dieling-eling tanpa kudu disimpen ing ati. Matur suwun saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.